Lah, iya to, goblok iki kowe. Lho, kowe iki combe ketoke kowe iki bela sapa to? Kancane sapa? Bumine garing, ndak dikocori, ndak ditelesi. Arep piye iso tukul? Mboten saged. Ngene-ngene iki jajal ibarate bumi. Nggih. Bumine ayu-ayu. Ha. Ora enek sing ngocori. Ora enek sing ngocori. Alah. Garing nggih, Pak. Garing. Mula dalem niki kula tak ngocori setunggal. Alah kok ngocori setunggal tak tapuk tenan kok iso. Kleru. Lah napa? Ukurane goleke genter utawa pring disigar sing sakmene kae. Pak, kaya itu pendam. Niku ngukur mayit. Iki karo Mas Kumet, jempolane lek gedhe. Wah. Dadi sindene karo mbayang iku jempolane gedhe. Ora pantes piye wong kene titah Gusti. Ayo sing rukun. Wis ora kowe rukun piye kowe pengen ngomong nggenku cilik ngono. Lho, malah ngaku. Wis tapuk tenan. Aku cilik mboten masalah, Pak. Sementing sehat urip. Timbang kowe gedhe klimprak-klimpruk ora iso urip. Lihat kaki, gerak. Ada. Lihat tangan, gerak. Ada, Pak. Lihat telinga, gerak. Ada ndak? Kene, Pak. Yuk, urusi bojomu dhewe yo ora sang urusi tangga. Emang rasane aku barang kotor kangge wacana bae. Ngomongnya nyaplak jane apa to sampean? Kono. Buke sabar, Buke. Dilungguhi penak empuk endut-endut, kendut-kendut. Aku suka. Ngene iki lho iki jenenge nek nggo sopa bojoku. Apa cilinemu mesti nek nggo kendut-kendut. Aku ora seneng kaya ngene kok. Apa to, Mas? Ini kaya ngono kok kuweri to aku. Apa to? Apa iso wae. Pun pamit. Aku menyayangimu. Aku juga sayang lo, Mas. Di dalam hatiku. Sing wedok beryoga terukir indah namamu. Assalamualaikum. Kowe iki jenenge wong ra duwe isin. Lho, sing ra duwe isin ya pegawe bange. Lah nyapa dek pegawe bange? Lho nakir ra tau tak kei kok jek nokan akeh terus. Seminggu ping 3 lho. Nang nggonku aku wis santai kok. Lho kono kok bingung. Celaka kowe iki utang, kudune kowe nyaur. Nyaur iki nek duwe dhuwit wong aku ra duwe kok. Wong nyutang ki wong duwe dhuwit apa ora duwe? Ora duwe. Lah ya ora duwe iki rasa bingung nyaur. Lah nek ditagih piye? Semoyo. Nah, ngene lho. Komet piye le? Kabeh ki mau. Lho, Saiki kok nonton wayang sindene tuwek-tuwek ora gelem joget, ora ngadeg. Ora enek sing nonton. Tur yo ora enek sing ndangkat. Iya. Kendile ngguling. Iya. Mula saiki iki dimodifikasi. Golek sinden songo sing nom-nom disawang ketok seger kena kita loro belek. Terus joget iki engko anggere wis sinden ngadeg bokonge diubengne njur padha video. Kok tekan ngomah nggih kena tinggi deluk-delukan arep turu. Ha iya, kaya ngono ya. Kaya ngapa? Kawin kontrak. Mas Komet diaturi munggah panggung. Yuk, kaya ngapa? Dados. Macange Mbak Limbu. Nggih, wilujeng dalu Mas Dodok. Nggih, Pak Minto pripun pawartosipun jenengan? Sehat walafiat. Alhamdulillah. Panjenengan? Pikantuk pangestu panjenengan, Pak. Kula nggih paringi sehat walafiat, saged dugi mriki. Kowe iki nyapa to, Mas? Kok nyandung nyrimpet saja iki lho kok ora trima. Lek kowe pengen dhisik ya dhisik ora masalah. Gantian ngono dadi penak. Muga seger sehat. Mergo sik duwe kewajiban. Nggih, dibutuhke warga masyarakat yang selalu menghibur. Hibur nggih leres. Napa melih niki teng desa Tanggul Kundung nggih Pak? Nggih, Tanggul Kundung. Tanggul Kundung luar biasa. Luar biasa. Enten wayangan dalu punika sing mirsani nggih kuwatah. Memang mriki niki kedunging budaya ulekaning seni, Mas. Wah, ngoten nggih. Wah, luar biasa. Anggere kene ana wayang iki penggemar seni sangat luar biasa tur piyayine do mudeng karo pakeliran. Lakon ki engko piye jlentreh piye iki do mudeng kabeh. Wah, leres berarti piyayi mriki piyayi ingkang budaya. Budaya. Saestu niki. Kok modele kaya cucuk manuk awakmu iki jane apa lho, Mas? Men ora ketinggalan to. Lho, ketinggalan iki jane ape ngojek to piye le? Kok tinggal. Ora kudu ninggal. Nek kowe pengen ngomong dhisik dhisik gentian ngono lho sing penak. Oke. Kale Pak Minto ki aja cengengesan kowe dalang undang. Nggih, pripun Mas Komet Kelamin? Nggih. Nggih, saged panggih malih. Nggih.
Nggih, sehat. Kowe iki apa to kok malah guyu dhewe nyapa to? Wah aku dadak bingung. Dadak bingung piye oleh anu dikongkon ngarep ora anu kok. Aurane Pak Minto iki beda lho. Beda Pak Minto ki duwe aura sing jenenge aura kasih ngono lho. Ya apa berbeda. Tegese iki ditresani sedaya warga ngoten nggih ngoten nggih Pak Minto. Ya, tujuannya setiap orang ki iso disenengi karo sapa wae. Leres Pak niku sing utama. Insyaallah lek ditresani tiyang kathah mangke nggih dulure nggih kathah lagi ngoten to Pak nggih. Teng pundi mawon niku kathah dulur insyaallah kathah rezeki. Nggih. Niki wau panjenengan saking dalem napa pun kala dalu nderek sinten terus nglerek ngriki. Ala niki wau langsung saking dalem Pak saking Bojonegoro. Bojonegoro. Alhamdulillah dugi mriki wau jam 11 berangkat king dalem jam 3 sonten. Nah, miyos Ngawi lajeng puter Ponorogo napa liwat Ngawi Saradan Guyangan. Ah niku kula miyos Temayang, Pak. Temayang Nganjuk Kediri langsung dugi mriki. Oh. Nek kula Jombang, Pak. Lho, ki Jombang iki ketelarak to piye lho awakmu ki jane. Oke lah gendaanku kono. Lho kok saking gendaan ki nyapa lho kok iso. Loro-loro gawe. Klik ngono lho kok ya. Ora ngono jenenge jalure ki mrene to Mas. Yo liwate sing bener kok Bojonegoro Temayang Nganjuk dugi Kediri terus dugi mriki ngono lho Mas. Kowe ki apal jalur apa ora? Gak wong turu terus. Iya, wong kuwi penting teko kene. Merem angger tiba merem. Lah nggih leres ngoten niku Pak. Kok tangi-tangi lek metu ingon ngono. Mongko niku lek perjalanan kan menikmati keindahan alam to Pak. Betul. Nggih to, awake dhewe urip tok lah, ora ngerti keindahan alam sing samene mbane kok keindahan alam ki mapane ning ngendi lek kapinujon awake dhewe tindak adoh. Kuwi menikmati situasi dan kondisi kanan kiri. Lek pun apal radosane ngoten niku mboten gampang kesasar. Nah diaturi. Apa-apa ki lek dalane wis jelas penak karek blusak-blusuk ning ngendi-endi. Apa kuwi? Kok dalane blusak-blusuk niku? Tegese ki ora kepalang dalan-dalan liya mergo wis ngerti karo dalane. Wah, lah lek ngoten cocok. Jenengan pemikiran sesuai kalih kula niku sami cocok niku. Kok cocok piye Pak? Minta wong ngendikane. Pokoke lek wis apal dalane iso blusak-blusuk ora bingung ora kesasar nggih ngoten Pak nggih. Delok-delok merem tangi-tangi nek ana ingon berarti ngarani aku padha mbek Surabadok. Nek panganan tangi ngono ta karepe. Lah ngono apa ora? Kowe yo ngono apa ora? Lah menikmati keindahan alam tapi wetenge lesu ya percuma. Ora, awakmu lek aku ngomong tangi-tangi lek anak panganan, awakmu Surabadok apa ora? Lho, nggih. Lah iya yo wis. Lah iya berarti iya ngendikane Pak Minto pun bener. Mergo kuwi penting to. Penting apa? Ya penting-penting tapi kan ada yang hal lain yang perlu kita utamakan ngono lho Mas. Sing utama ya kuwi. Apa? Lagi lesu ya lemas. Mula nang guri disiapi kaya. Jadi sing paling penting lek arep ndagel ki mangan dhisik. Nggih no. Lah sing penting ki ya sing olah-olah. Arep kowe mangan nek sing olah-olah ndek nek sing masak ndek sing kok pangan apa coba? Lho, nggih mboten sing olah-olah, Pak. Lah sapa? Penting nggih Pak Lurah, sing olah-olah ki saged berangkat lek Pak Lurah mboten napa ngutus nggih mboten ngasep berangkat. Ya apa ora, Met? Ora. Lho kok iso ora iki lho? Ora no. Kok iso ora? Sing penting ya bakul blonjo. Lah nyapa kok bakul blonjo? Pak Lurah ngei dhuwit, sing masak enek. Blonjone renek dodol ape apa? Ayo. Apa masak apa? Ya salah lah sing bakul blonjo. Lah napa? Sing penting ya sing nandur sayur-sayuran kuwi. Alah kula mboten setuju rek niku. Lah terus? Sing penting ke bumi. Enten sayuran nek mboten enten bumi ajeng dincepne teng debok. Bumi lek garing renek sing banyoni piye coba? Apa iso tukul? Lah, iya to, goblok iki wae. Lho, kowe iki combe ketoke kowe iki bela sapa to? Koncone sapa? Bumine garing, ndak dikocori, ndak ditelesi. Arep piye iso tukul? Mboten saged. Ngene-ngene iki jajal ibarate bumi. Nggih. Bumine ayu-ayu. Ha. Ora enek sing ngocori. Ora enek sing ngocori. Alah. Garing nggih, Pak. Garing. Mula dalem niki kula tak ngocori setunggal. Alah kok ngocori setunggal tak tapuk tenan kok iso. Berarti bumi iki wis pol, banyu pun pol, Pak. Ya pol. Ora, sing pol ya siji. Apa? Gusti Allah. Alah entek. Wes entek. Mesti tantantekne kok nyapa lho kok iso. Sing penting iki teng mriki do napa to, Mas? Napa awake dhewe ada-ada saking Bojonegoro dugi mriki niku silaturahmi, Pak. Ah, silaturahmi. Pados paseduluran ngoten lho. Awake dhewe lek kathah dulur insyaallah kathah rezeki. Jadi tekan kene sengaja golek dulur, Pak. Alhamdulillah. Sing penting wis golek dulur, mengko bar rampung ndagel mulih. Mergo wis oleh sedulur akeh. Nggih niku sing utama teng mriki. Dadi engko ora usah dibayari, wis. Kula mboten lho, Pak. Niki tok golek sedulur nak kula tanggapan kok.
Pripun Pak jenengan ngendikan pripun? Ya bener Pak. Sampeyan ngopo tujuane golek sedulur. Pados seduluran. Dadi lek wis rawuh wis ndagel wis entuk sedulur ya monggo lek kundur nang Bojonegoro. Monggo terus. Mangke mantu mboten dibayari. Lah sapa mau golek sedulur? Sapa lek awakmu kene golek dhuwit karo golek sedulur kuwi baru. Mboten masalah kula mboten dibayari. Kene cah nasional kok nyapa bingung ora dibayari. Omonganmu lho. Mong cekel silahkan omonganku. Wis tenan ya. Oke, gak masalah. Pak Lurah mboten usah dibayar. Oke. Pak Lurah siapa? Pak Suyoto. Pak Suyoto mboten usah dibayari. Gak masalah. Omonganmu dhewe. Oke, Pak. Ya. Pak Minto. Ora masalah. Tenan ya. Aku wis lunas kok. Wis lunas aku. Kapan to, Dok? Ha iki mau Mas Yuda mau. Piye to kuwi? Kuwi yo kesusu lho Mas. Ora kesusu aten yo ngono kahanane. Lho, tindak mriki nyuwun sewu ditimbali kalih warga mriki utamane kalih Bapak Kepala Desa nggih menika Bapak Suyoto. Mriki desane napa, Pak? Tanggul Kundung. Akan Tanggul Kundung niku pun wonten artine piyambak. Napa? Tanggul Kundung. Tang niku tangguh. Gul niku unggul. Kundung, kun kuwi tekun, dong niku donga. Lho, insyaallah piyayi mriki masyarakat mriki lek ndedonga marang ngarsane Gusti, insyaallah mangke berkah barokah pinaring rezeki ingkang kathah melimpah. Insyaallah napa mawon ingkang ditanem teng mriki saged subur makmur lho ngoten niku. Amin. Napa melih pucuk pimpinane nggih menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Suyoto. Nah, Bapak Suyoto ki ora butuh apa-apa, wis mungkur jejibane nggone nggula wentah lan ngopeni anak lan bojone. Dadi mung urip nggone urip ki mung karo ibuke tok. Wis ora ngragati sapa-sapa dadi dadi kepala desa ning Tanggul Kundung ki sengaja panjenengane pengen ngabdi ning warga masyarakat. Niku sing sae, Pak. Cocok. Dadi Bapak Suyoto niku mboten betake napa-napa, tujuane setunggal namung saged majune desa Tanggul Kundung mriki. Betul ki lho. Dagelan iki paling ndak harus punya visi misi tujuane apa desa sing lagi di jenengan tekani sampean ndagel karo ada unsur isine ngono. Coba kae sing sitok aja Bapak Suyoto pun nemu arti lho, Pak. Iki paling gak kula mriki ditimbali ya otak-atik mathuk no, Pak. Nggih to, Pak? Ya. Bapak Suyoto, su menika syukur. Ya. Ya ki supaya. Heeh. To ki tumata. Syukur supaya iso tumata. Ki lho, dagelan iki lek elron ngene iki. Ora mung pringis kaya gandengamu iki. Ah iya, kowe iki apa? Kowe duwe apa? Apa? Kowe duwe apa? Ganti popo ta. Wis modele kaya uceng-uceng. Uceng-uceng piye, Mak? Anu Pak, niki sing jenenge manuk blekok kan niki to, Pak? Ngenyek. Mbak kowe ndonga apa? Kowe kagem Pak Lurah, kagem warga mriki desa mriki. Kemajuan desa. Kowe tekan kene engko tinggalamu ki apa? Tinggalanmu apa? Aku wis ngertekno desane Pak Lurahe. Saiki kowe yo ngertekno perangkate to. Kudu ninggali. Ha nggih. Ayo carike sinten Pak asmanipun? Pak Carik. Pak sinten, Pak? Bapak Pak Suwono, lek kula wau nyuwun sewu Pak Suyoto, syukur nggih to wau supaya iso nata. Lah awakmu saiki jenenge Suwono, Pak Carik. Suwono. Ayo. Terdiri dari huruf su, wo kalih no. Ya. Pertama sik su niku saking tembung nggih menika supaya. Nah, ya. Sune supaya. Supaya. Nggih. Wo nika kersane kados wowo. Lho, apa kok kados wowo ki apa kowe iki? Mate menyala abangku. Menyala abangku wowo. Nggih, supaya desa ki moncer. Oh, moncer. Nggih. No niki pembangunane kedah ana. Ning asline pembangunan desa itu tepuk tangan kagem desa Tanggul Kundung. Nyun sewu terletak bukan di mana-mana. Lah terus tiang niku tidak akan menyana-nyana. Menyana-nyana ora nyono-nyono. Tidak menyangka. Menyana-nyana. Terletak tetekane pembangunane desa ki maju nang ndi? Tetekane ning ndi? Ning Jeding. Lho, kok iso ning Jeding ki urusane apa to, Mas? Pembangunan desa maju kok terletak teng Jeding ki urusane apa? Survei membuktikan. Piye? Jeding desa kuwi nek nenggone kantor desa kok ombo. Jeding ki mesti pembangunane luar biasa. Napa malih teng Tanggul Kundung menika? Ciduke nek papat. Mosok, Met? Iya. Lah kowe terus milih sing ndi lek kaya ngono? Aku yo bingung, dadi ning jero gak iso nguyuh ijal ciduk.
Wo titikane ngono. Jeding kuwi saka tembung jejeke gak ana tanding lho ngono. Mula kudu dibangun mulai dari belakang sampai ke depan, insyaallah desa ini akan menjadi desa yang maju kemahripah. Loh Cinawi Tanggul Kundung tepuk tangan luar biasa. Kowe iki jan bathok bolu isi madu tenan iki. Ujan meletik utekem kowe. Mari awakmu nganggo iki taplak meja iki. Ketimbang kowe nganggo korden ngene iki apa lho? Kaya urung bantal. Ya kowe kaya slambu lho. Aku gegeden. Iya lho. Lah kan nyun sewu. Dagelan wis tekan ndi lho. Golek kain mek 35 lho regane per meter. Lah karep kula kan kersane gonta-ganti to, Pak. Lho gonta-ganti paling ndak ya regane kain iki 250 dagelan kondang. Sawal lah kok sawal bantal sing tinggi. Mboten ngoten. Arep dandane iki mbok kancane diukur. Karep lah kowe wis tau ukur. Lah kowe anggere ape tau ukur penjahit teko kowe ngilang, penjahit teko kowe ngilang terus ukuranmu apa? Niki ukurane L, Pak. Kleru. Lah napa? Ukurane golek genter utawa pring disigar sing sakmene kae. Pak, kaya itu pendam. Niku ngukur mayit. Kok iso malah dugi mriku niku pripun to ngukur nggih ngangge meteran to. Meteran. Oke. Ayo sapa masyarakat mriki. Awakmu mau piye teko ning kene sambutane luar biasa ya, Mas? Biasa. Lho kok biasa piye to? Awakmu ki ditekano kene paling gaya ngunggul sithik lho. Lagi mlebet tenggene bali desa ki to. Ngerti dhewe pasugatane Banyumili. Banyumili sing utama ki kopine, Mas. Yo, weh enak ya, klegen. Lho kok iso klegen piye to? Kowe ki mbok yo ngunggul sithik ngono lho kok iso aja diomongno ning gone khalayak majelis. Lah aku kan seneng pahit to, awakmu bareng yo aja legi-legi kan kencing manis. Kencing manis dedasmu tapuk tenan kowe iki. Aku ki yo sehat kok iso kencing manis. Nggih saderenge nyuwun sewu lho Pak, wong kula teng mriki nggih nembe sepisan iki. Kula tak nggih uluk salam kagem sedaya warga mriki. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derek ditepungaken Bu, Pak, nami kula Dodok, nami asli kula nggih menika. Kowe nyapa. Ora apa-apa. Lah hae. Iki layak to layak. Ket mau kok guyu. Lah nyapa? Sikilku to. Kowe kok pitek kan lho, lah aku kok iya. Oh, sinden ki yo gratil kabeh. Lah ya awake dhewe dianggep apa ya? Dikira kene banci to piye? Wong kene lanang tuh sejati kok iso dipiteki. Malah kaya pitekate. Ora, jane iki pengen ngerti. Karo iku miteki sampean Mas Dodo lek miteki karo Mas Kumet, jempolane lek gedhe. Wah. Dadi sindene karo mbayang iku jemplane gedhe. Bareng miteki sampean, iki jemplane kok cilik ndek ngono. Ah lagi mesti to botesan delok jempolane delok blekere tiange men ketok. Maksudmu apa to, Mas? Maksudmu piye kok ketok? Maksudnya ketok piye? Alah engko tak wa. Wa iki kok iso. Lah kok titikane teng jempolan ki napa? Engko tak wa. Tak wa. Bocah nak gudi biasane alit. Apane sing alit apane? Semangate kalau kurang ngono lho. Ora. Oh, biasane lek gedhe ki mek tenger tok. Lah, ngoten lho gaweng. Tak tapuk tenan gaweng apa sing gaweng? Didelok kok samping ya ora pantes, kok ngarep ya kaya telale buntet. Telale buntet gundul ngono. Ora pantes piye wong kene ditai Gusti. Ayo sing rukun. Wis ora kowe rukun piye kowe pengen ngomong nggenku cilik ngono. Lho, malah ngaku. Sok tapuk tenan. Aku cilik mboten masalah, Pak. Sementing sehat urip. Timbang kowe gedhe klimprak-klimpruk ora iso urip. Lho, sementing kan kebak. Kebak apane sing kebak iki? Lah kowe timbang sehat kaya wong kili kowe. Gak penak omonganmu kok saya wong kili. Penak-penak. Alhamdulillah kula gempil kamardikane panjenengan ngadeg teng mriki. Kula saking Bojonegoro. Nggih, alhamdulillah. Niki ugi nyuwun sewu Pak nggih nyarengi Agustusan, tasih Agustusan. Luar biasa. Kula pengen nyuwun swantene jenengan semangat Agustus, semangat perjuangan hari kemerdekaan Indonesia. Nggih nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu jenengan wangsuli nggih swantene jenengan sing banter ngoten. Bapak Ibu sedaya kemawon, merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap luar biasa, tepuk tangan buat Tanggul Kundung luar biasa. Merdeka! Kaget aku. Pak Minto kaya buta suwe. Ora dijak bareng kok menyang. Nggih, kok modele kaya usul. Ngono ki mbok nggih heboh riyen ngoten lho, Pak. Heboh ora kaget wong kene pancen tujuane menyemangati kok. Wah, senam jantung. Menyemangati tapi kan yo kancane kersane ngertos riyen. Luar biasa masyarakat Tanggul Kundung kompak. Nek ngerti riyen tegese ra nyang-nyangan, wis ngerti dhisik kok.
Ya paling gak diobon apa dikode ngoten kan enten kodene. Dikode kok kaya bojoan. Maksudnya ki kula diparingi ngertos ngoten lho. Paring ngertos apa sampean goblok kok dadak diparingi ngerti? Lah iya. Maksudnya jeneng ngajeng pripun ngoten lho. Ya ora pripun-pripun. Tak minta jahat ya kono lho kok iso aku nyapa. Lah aku ora wani mbek kono. Ayo saiki nembang. Ketuane kono kok lho. Kok nembang. Ampun riyen. Lah apa? Kula pun maringi semangat paling gak ki awakmu no Mas. Ya padha ae to, Ya padha wae sing penak. Kono arep mari semangat. Nggih to, Pak. Komet. Nggih to. Ngomong piyayine ora semangat arep meni semangat. Sumpah bengi iki aku sedek semangat. Lah nyapa? Semangat. Lho, semangat kok ngene iki semangat sing gagahne lho Mas lho. Kayak awake dhewe iki mengisi kemerdekaan. Iya. Arep semangat piye? Lah nyapa? Kaya jaket tok, Dok. Ora wong dakelan lho pacane kaya dakocan. Sing salah ki ora klambine. Kuwe sing keciliken. Gak aku terakhir ngene iki. Karepe disetelne klambine abang, kathoke ireng, blangkone abang. Jangan persis manuk platuk. Platuke cucuke ning kono. Ning ngarep. Ngarep. Lah kono? Lah cucukmu? Ora mesti. Lho kok ora mesti? Nah ya ini ki ora ono. Kuwi cucuk apa? Cucuk kok blok. Kok blok. Ayo memberikan semangat kagem sedaya warga mriki. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, kita tidak pernah ikut berjuang melawan penjajah. Oke. Kita hanya menikmati perjuangan dari para penjajah yang sudah merdeka ini. Mari kita merdeka. Nyapa kuwi? Mari kita merdeka. Lah modele ora enek totok apa totok Bapak mari kita apa kuwi merdeka. Kita hari kemerdekaan ulang tahun yang ke-79. 7 terdiri dari kata tu dan tu menjadi tujuan kita. 9 sem itu adalah semua bisa lancar. Semua bisa lancar karena kita merdeka. Merdeka tera. 7 karo 9 jumlahe. 7 karo 9 jumlahe 16. 16 kuwi. Artine lagu-lagu. Duh, kok iso lagu-lagu piye to? Iso lagu-lagu piye to? Lah kae 4 kali 4 sama dengan 16. Kok mbok cecakno ngono lho, kowe kae semangat ora semangat. Semangat to. Mbok yo semangate sing penak lho. Bapak-bapak, ibu-ibu masyarakat Tanggul Gunung yang semangat merdeka. Loh, disauri penak. Olah banter aku kok. Jajal banter endi kok. Bapak-bapak, ibu-ibu semangat merdeka. Nah, oke. Saiki kowe dielek-elek karo kancamu ketokno powermu lek suaramu ki rampung mligi swara sing kaya ngono kuwi. Sampeyan punya beberapa warna suara. Coba. Ayo. Nggih nih. Kula napa niki riyen? Ya lho. Kowe medeng suaramu ketokno suaramu. Lah suara mbok kongon nak aku wis karoan kowe padha karo nguyahi segara. Kok iso nguyahi segara piye to? Lah nek urusan suara ya urusanku lho. Lah coba ndadal kowe. Cobi Bu, kula anu jenengan wangsuli nggih. Wong kok ngene kok dibanding. Iki loro telu. Wong sing marahi nyanyi daerah pokro. Kowe lho sik ragu. Kok iso ragu piye to? Nyanyimu kok ati. Ora kok ati yo. Aku gak kok ati to. Iya. Ngomong jalukmu piye wong do nang ndi to ki jane wong jujene kene kok iso lha aku ki wis nyanyi saka ati lho Mas Tian apa lah ini membuktikan bahwa vokal ki kita sepele ning asline nek gak terlatih ya kaya ngene iki orang memperhatikan gak percaya to kok iso gak perlu dilatih nyun sewu kendange Mas sik ora usah nggo kendang. Lah pripun? Sampeyan ini nggawa apa? Nggawa cangkem ya cangkem lek pancen pengen musik ditabuhi karo cangkeme kancane. Oh iya. Anu cangkemmu to. Pak minta perhitungan men to dine. Perhitungan. Saiki ngono. Sik lagi nada, yo 50.000. Nada 50. Nada iki. Nada tok. Nyuwun lagu. Ping piro karean? Boleh kali lagu bayaran 6 50 ping 6 300. Wah, ki dalang ki marketingnya jiyos tenan ki. Anu ora ngono, manajemen iki kudu penting. Nggo elektron dhewe ya. Yo, cilik-cilik aneh. Yo cilik. Oke wis, langgo cangkem kurang masalah. Yo.
melatih vibra nyapa tuh api kendanganmu api ternyata nek trimo Adela lewat balapa lewat ning iso ayo vokal yo iso la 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 ayo tes vokal untuk melatih vibra cengkok tuh cangkem wiletan wi cangkem tapi dagelan sing iso ngono ki lek cangkeme dagelan recet ora iso lho nggih matur nuwun Pak kaya kena rawe lah aku wis kena cangkem pindu piye la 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 iki sepelene iku pelajaran penting la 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 ojo nek kok awakmu satu-satu sinden iki yo oke jajal sing gampang-gampang kok kene sih yo no ame sampean cekeli terono terono siluman ketunggenge terono kendange ikuti suara saya 1 2 3 4 la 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 ayo la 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 kaya ape ngedrop kendang rasa cerewet kendang geser la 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 terus kendange kene gagak enggak ngono lho la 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 ayo la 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 serius toh kena guyu semangat serius pelajaran tenan lho iki dasar ya dasar kalau bisa seperti ini cengkok apapun bisa sampean iso lagu apa ae sing dasari awakmu engko sing matengne aku wah iki kok mek penake matengno dhisik iki nyapa lho Pak jenengan kok iso sampe nek bejo to mek ndasari tok nggih engko sing matengne aku yo pengen padha wae karo ndok niku sing godhok kula jenengan sing dahar ya dindum lah aja guyon ya Mas aja guyon latihan dasar ayo siap la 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 ayo la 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 kowe nyapa kendangmu lho geser terus rasa oleh kendange dangdut geser lah aku modelnya kok malah bergairah suarane kono lah kowe apa to sing gak bergairah wong kowe mentok diwedak ya bergairah gundulmu ayo dang ho bagus usaha yang bagus lu ate koyo arep wedhus kawin ngono to Mbak Luki apik Pak nggih contone nggih ngoten apa Mbak Luki kados geser butak nah nek iki urusan cengkok Mbak Kunjung apik yo musik terus iya coba piye Mas ami kowe ngrasakno piye saya rana saya geser iki mulai hot tambah hot oke kendang masih bangga terus kendange muni terus tangimu loro lah iya ayo gampang dia paling gampang dasar iya pokoknya anggar kenil iso iya Abi tas oke matur nuwun Pak ternyata terus kendange aja ngomong kowe ora oleh ngomong olah vokal yang sangat luar biasa kurang satu kurang siji Siro lupa
Walah niki nggih-nggih lho. Lho. Oh tak kira gapura. Gapura gundulmu. Gapura gundulmu no. Malah kuwi sing dadi wae sinden yo nek kono kuwi. Oh iya. Penyeimbang. Ini adalah resonansi. Konduktor lah paling gak. Geser anu mic-nya, Mbak. Wah. Oh mic dhewe. Kuwi jek enek dulure karo Mike Tyson, hati-hati kowe. Tinju wae sinden. Nyatane Kendang. Ndang dutak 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 ndang Ayo lho. ayo dutak ndang dutak ndang iki gak iso meresapi tenanan Lah ya ya kok gak iso meresapi. mesti menjiwai nada dasar kok angel men to Nada dasar. omongi met omongi Rendah lho, iku rendah lho. rendah lho Suaraku cilik lho, Mas. Oh, suara melengking. Ah. Nada. dutak ndang dutak ndang Ole. Yao. Ole. Wih tak Lewek. apa sih mbok lewek ki apa Mas? Serius? Tenanan Mat, nek guyu baleni neh. Lah ya. Ndang Lho ngene kok kon kuru lho mie. Kowe dudu nekku. Heh? Nek sandingku lho. Oh iya. Kok mejelapet mah. Ya mbok tiwul aja ngono kuwi. Timbang sesuai. Tenanan serius. Tenanan aja guyon, tenanan. Ya, ayo, tenan. Dutak ndang Oh, ae. Ada tinggi ndang dutak. Wilik suara melek. Kaya kucing kepideh. Ora apa-apa teto isone ngono belajar memang seperti Mas, Ape-ape nggih, Pak. iki diselingi tembang dhisik. Nggih, wonten pamundutan to, Iki Pak. ana pundutan saka Bapak Kades Ngunggahan ngersake lestari menika katur kagem Bapak Kades Tanggul Kundung ugi kanca Kades sak Kecamatan Besuki. Ingkang angka kalih katur dumateng Pak Dalang Minto Darsono kula apa nggih? Ketua Admin Asih ketinggalan mboten. SMP Negeri Bandung, Dendi Rahman. Nyuwun gending Lintang Asmara, bojo biduan, gending menika ngagem Mas Carik Suwono. Oh, Pak Suwono wae. wae. Mugi angsale apa nggih? Angsale apa nggih? Lah ngeten jenengan iki napa to? Iki wonten anu mboten isine mboten. Klet-klet ngono lho, kuwi tulisane iki klet-klet ngono coba. Gending menika kagem Mas Carik Suwono mugi angsal ngabdi dateng wargane dipun paringi sabar kuat ing akhire Mas Carik Tanggul Kundung saged sukses donya ugi akhiratipun. Amin. Nulis MM-e sendur ilang. sing jelas dongane ingkang sae-sae kangge masyarakat Tunggal Kandung. Tunggal Kandung gundulmu no. Tanggul Kundung. Tunggul Kundang. Halah. Tanggul Kundung. Tunggal Kandung diam kuliah melocot kuwi. Tunggal Kandungan. Halah kok tunggal kandungan. Tanggul Kundung. Lis kancanono coba. Seperti Mas. Nuansa kebangsaan. Yuk kaya ngapa? Jumeneng karo biduan. Kepada Bapak Kepala Desa. Rot. Berdua pasukan saya belale kepada Delilis ojo cengekesan. Ojo guyu dewe, nek guyu malah mentul-mentul. Suaramu kayak Tomo. Siap gerak, Idra di tempat gerak. Siap gerak. Untuk Delilis komet menang tak pocang ngemulawe. Ya toh aku ora oleh mela. Satu langkah ke depan, jalan. Satu langkah ke belakang, jalan. Lencang kiri, gerak. Kiri. Toro ora tau baris. Iki setengah lencang kiri. Lah, tegak, gerak. Komet. Siap, gerak. Mata nggak usah kelirak-kelirik, culek nanti ya. Siap, gerak. Udah, Kepada sapa iki? Kamu tuh kupingmu tidak sehat ternyata ya. Kamu tahu nggak saya tuh komandan. Kamu harus sehat kupingmu dalam PPP. Siap. Ngerti tidak?
Pam. Pam. Siap, gerak. Lihat kaki, gerak. Ada? Ada, Nuak. Lihat tangan, gerak. Ada? Ada. Lihat telinga, gerak. Kamu itu tidak cerdas, tidak pinter. Komet. Komet. Siap, sedang berusaha. Kamu paham dengan apa saya enggak? Pak, tidak ada, Pak. Loh, piye? Tidak ada. PBB itu harus cerdas kamu. Lihat kaki, gerak. Ada. Lihat tangan, gerak. Ada, Pak. Lihat telinga, gerak. Ada enggak? Kene, Pak. Kamu sebagai anggota tidak boleh cengeng. Kalau cengeng saya lewat kamu nanti. Siap. Siap, gerak. Gerak. Pak Minto ya ora jelas. Mbak Lilisnya ya ora jelas. Kupingmu sing gak jelas. Kupingmu ora jelas. Oleh komandan kaya model delok to. Siap, gerak, lencang depan, gerak. Lho, tegak, gerak. Lho, jelas kok. Aku ya jelas, Mas Ki. Lah jal kowe iso ora? Lho, iso to. Siap, gerak. Urung sapa sing ngongkon lencang depan tak tapuk tenan iki. Siap, gerak. Wes apa, gerak. Ya toh. Apa kuwi? Ya Allah, kamu itu tidak sehat. Nek kowe kene, telingamu itu tidak sehat. Periksa dong. Siap, gerak. Lulup. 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 Aku lulup kok gak iso ae. Aku dhewe bingung, aku cerdas men. Lah kuping sehat tok, kuping usul. Kecerdasan iki. Kecerdasan melewati batas ya, Mas. Iya iya no wong awake dhewe kudu apa ki jenenge ngambil dhisik no, ngumpan dhisik. Pokoke kaya kanggo sampean dililis. Nggih, Mas. Sampean ki tanggapane laris. Nggih. Kudu iso njaga kesehatan. Nggih, matur suwun. Pekno satpam loro. Jenengan ugi ya, Mas. Iya, Dik. Awake dhewe suwi ora ketemu aku ya rindu. Sampeyan tanggapan terus-terusan kok. Kowe tak golek ke gandenge ya. Yo, ngajak kok Mbak Punjung. Asik. Pak minta sesuk yang sakne mboten Mbak Punjung lah, Pak. Ben. Kok ben pripun to, Pak? Ben seneng aku ngesake ning endi-endi diloro-loro. Teraniaya. Teraniaya. Kaya ngapa semangati lek digolekke pacangan sing rodok pantes ngono coba. Pokoke dililis pesenku siji. Iya, Mas. Sampeyan aja telat maem, kok nek telat maem ndak kena loro mah. Nggih, Mas. Pengen ra loro mah ya nek gitu lho, Mah. Mas, nggih. Kamu tuh kurang ngerti. Orang sakit emah itu sangat menyenangkan. Loh, piye to sakit emah itu sakit? Aku tahu nglakoni penak. Loh, loro Pak sakit. Ora sapa omong loro. Sakit. Kopen. Mahitan mah kulon. Wah, lha kuwi jenenge ngel iki. kuwi jenenge omah-omah wong akeh ya kuwi. Kok sapa kaya aja sampe kena penyakit sing jenenge loro mah. Nggih, Mas. Dijogo ya iki Nggih, ya. matur sembah nuwun pun diemutke. Sayang. Jangan mau kalah dengan keluarga yang ada di sebelah ya. Kita mana tanganmu? Sing lanang matane ra roh kok sok. Saya minta nadanya A minor, Mas. Oh, sakit toh Mbak Punjung, sakit batuk toh. Ini ya. Kamu habis dikeriin ya? Iya. Sebentar ya, Pak. Oke. Ambil suara, Pak. Nadanya salah toh? Enggak. Salah. Nadanya, Mas. Kok kene tata? Iya. Dronto. Elek anak waras ngono piye to? Mbak gendeng kuwi kok. Tonggo sing wedok stres. Iya, stres piye to? Iki saking gembirane. Kamu gak denger kabar ya? Apa, Mas? Keluarga kita itu keluarga gendeng tahu. Oh, gitu. Tangga sebelah. Kalau keluarga kita kan keluarga kaya. Keluarga kaya, keluarga harmonis ya, Mas. Beda dengan tangga kita itu keluarga melarat. Kere. Oh, potongane sing wedok kaya dagang galon. Lah kayak delokan sing wedok wis kerokan, mambu lunga tanah. Lunga tanah. Ora beneran sing lanang. Ngebong biasmu lunga tanah. Yo urusi bojomu dhewe yo ora usah ngurusi tangga. Rasane aku barang modal kerangge lunga tanah. Ngomongnya rasane apa to sampean? Kono. Buke sabar, Buke. Tak belani wong bojo. Bojomu ku lurusi Kang ora usah nyacat tangga. Apa? Lah sing disiki kono sapa sing ngomongin kerokan gawe lunga tanah. Sabar. Sampeyan dhewe yo ngono kok. Sabar. Kowe rono. Iki keluarga apa to kok mesti rusuh keluarga iki? Ya minggir, Mas. Halo bojomu urusi. Bojo ora tau diopeni delok ora gelem modot. Apa nek sing modot? Lha kuwi awake delok ndek ngono.
Tapi kan ana sing landung. Apa sing landung apa? Kok landung ya apane sing landung? Lah aku mbokne ora modot tok. Lah kowe modot apa ora? Dhuwur apa ora? Aku ora modot ta. Wis saiki adu kebisan. Adu kebisan coba keluargane Komet karo keluargane Dodok iki pinter ndi lek kepara nembang. Wis to, Dik, sampean milih aku gak rugi. Alah paling njalukmu C. C, Mas. Nyapot to C terus. Ku terima suratmu. Kowe tak sembur rapuh lho kowe. Aku ganggu kok. Sing fokus Mas, sing fokus. Aku fokus dengan kamu karena hidupku hanya untukmu sayang. Oh, thank you. Wis to sampean oleh aku ora rugi, aku ning omah ndek mobil 4. Aku seneng kok Mas najan to sampean gedhi tapi kaya mesin jahit. Dadi aku seneng ora kaya kae cilik. Padahal lek gedhi ngono ki cuwilik kok. Cilik wis to. Kecewa. Ya kur blunus tok. Iya. Kowe ora rasa Mas dinyek lho Mas, dinyek. Mas, ayo bintang kono dhewe. Sampeyan aja mikir cilike, tapi kreativitas e. Iya to? Kuwi iso mumbul-mumbul, Dik. Mumbul Mas kaya layangan iwir-iwir ngono. Gaya helikopter iso aku. Mosok Mas. Pamento gak dong gaya helikopter. Wong bobot 90 luwe kok helikopter. Helikopter ambruk kuwi ya. C Mas, Iya Mas. Dilungguhi penak empuk endut-endut, kendut-kendut. Aku suka. Ngene iki lagi jenenge nang desa apa bojoku. Apa cilinemu mesti nang ngene kendut-kendut. Aku ora seneng kaya ngene kok. Apa to Mas? Ini kaya ngono kok kuweri to aku. Apa to? Aku ngerti ngono iki dhisik ndak belajar ndalang ndagel makoni sinden. Kemiren. Jalange pengen. Kono lagi dadi bintang tamu iso mangku sinden. Kene ben-bengi awor mek kon ngadep debok. Debok niku jenengan urusi ngantos padhek esuk. Ya penak ngene iki lho Pak Mas yo wajah elek ning sing dilus-lus sinden. Iya. Lah niku ngelus-ngelus barang sing gak iso ngentut. Apa sing gak iso ngentut? Debok. C. Alah dia yo C. C. Kok dekne yo C no kok iso ngomong cace. Aku yo C. Oke. Kono aja iso kendut apa ora? Alah opo? Balung tok. Andai kau tahu. Tapi lek nek sinden doyan karo Komet iki nyati sinden iki. Aku mencintaimu di dalam hatiku. Nanti kok Mas hatimu. Telah terukir indah nama. Hatimu sing kita Mas, hatimu Ya ki kuno. Mas. Ya sekitar kuno. La tala. Enek hangsil. Apa? Kamu sudah melakukan pelecehan yang kurang pas dilihat oleh majelis. Hei, saya kan cuma pegang-pegang. Lah kamu Apa? pangkon-pangkonan itu tidak baik ditonton masyarakat. Apanya yang tidak baik? Istri saya itu mengibaratkan saya sebagai sofa. Oh, alah. Kursi. Barang Kursi. pokok. Kenapa ini istrimu kok ini pegang-pegang sini? Lah pancen yo istriku, hakku to. Bae pegang kene, bae pegang kono-kono. Ya ndak bisa seperti ini di majelis loh Mas, nggak baik kalau dilihat anak kecil. Ya Di depan umum ini di depan umum. Ndak boleh begitu. Masa di depan umum meremes-remes? Loh, Lah di tanggap wong yo ngono to, masa di depan WC. apa mau apa kowe? Ya kudu di depan umum. Padune Mas kemiren. ora usah nganu, ora usah nganggep tangga. Lah ya wis Paro. dianggap kan tembok dhuwur. Oh wis ngono, dianggep Tembok kuwi. dhuwur, tak kei setrum kowe. Sini Mas. Aduh, Kuatire garing kowe. Allah lumpuh. Lumpuh keluarga ra kuat popo kuwi. Mesra lumpuh goblok. Lumpuh. Andai ku tahu apa wis sawe. Pun Pak Minto. Aku menyayangimu aku juga sayang loh Mas. di dalam hatiku. Sing wedok ber yo Telah ngecek kae. terukir indah namamu. Assalamualaikum. Aku takutkan kehilangan. Waalaikumsalam. Saking pundi Mas? Saking enten paket to, Pak? Nganter paket. Alah ya wis mekar neh sing mriki. Keluarga miskin. Ben minggu kenean mekar karo BTPN. Mekar? Wah, we,
Bang Plecet, BNI, BRI, ya ta? Kok sik kober pacaran. Berarti ngelone aku gak duwe utang. Iya kowe utangmu akeh, keluarga apa kowe? Keluarga yang memberdayakan utang pembangunan. Pembangunan apa? Lah adanya Bank Jatim, Bank BRI kita manfaatkan loh. Engko nek awake dhewe gak utang cacah kuwi mek apa? Ayo. Iya ta, pegawene ra nganggur. Pegawene bang barang bayaran apa nek dhewe ra utang. Kok aku wong dene caknane utange akeh kok. Lho, kok iso teko kono urusanmu apa kowe? Lah kuwi nyitakno lagu anyar. Piye? Feelinganku wis krasa ngelu, mikir cicilan saben minggu. Sampai rawani metu. Iki lagu ndak ngono ya, Mbak. Najan mung pegawene medeni atiku dadok lawangku. Ora ngerti ra pengalaman. Kuwi lagune ra ngono ya, Clo. Lah lagune piye? Feeling ning feeling. Ora ngono kok geget men kowe iki kok iso feeling ning anganku, feeling ning kowe. Ora nek ngane. Feeling ning anganku mong kowe. Alah lali terus ya. Mas, aku duduk nang ngesor kene iki nyawang Mas Dudu. Tak mat-matne. Iya. Ngapa? Nggone nang ndi yo? Ora nek. Kowe ngapa ngemati bojoku iki lho nyapa? Lah ki malah bojoku dhewe baharke nyelawat gaji tok ngono lho. Urusan sitok ki Mas, kaitane karo utang. Karo BRI, karo BNI kok dhewe bangga diutangi jajal kon njlentrehke. Loh, bangga Pak. Maksudnya ngene lho, hidup itu jangan dipersulit. Krasa ngantuk ya turu. Krasa lesu mangano. Ora duwe dhuwit utango. Ngono kudune mikir. Nyapa? Wong utang ki wajibe mbayar. Lah kowe lek ditagih bank piye? Lho, bayar ki nek duwe to, nek ra duwe ya semoyo. Iya ta? Kowe iki jenenge wong ra duwe isin. Lho, sing ra duwe isin ya pegawai banke. Lah nyapa dek pegawai banke? Lho nagih ra tau tak kei kok jek nokan nagih terus. Seminggu ping 3 lho. Nang nggonku, aku wis santai kok. Lho kono kok bingung. Celaka kowe iki utang, kudune kowe nyaur. Nyaur ki nek duwe dhuwit wong aku ra duwe kok. Wong nyutang ki wong duwe dhuwit apa ora duwe? Ora duwe. Lah ya ora duwe ki rasa bingung nyaur. Lah nek ditagih piye? Semoyo. Gawekno wedang kandhane sok rebo ya beres. Cah ra disin, sing ra disin pegawene lho. Lho ki nyaur sapan. Seminggu nagih ngonggonku ra tak kok cek nagih terus. Ora disin. Nah, terus ra nyaur nek ngono. Ya santai to. Kono duwite akeh kok. Bang gede-gede. Bang gede ki ora mok nyukupi kowe tok. Kuwi kanggo wong sak Indonesia. Wis seru. Lah nyapa dek ra nyaur? Lah ora duwe. Ra duwe dek utang. Lah ya ora duwe iki ya utang blok goblok. Alah boh kowe bantan. Yo nembang. Nggih Pak, wau wonten pamundutane. Nembange Lestari sik. Ah. Dipinangkani setunggal tembang Lestari. Katur Bapak Kades uga warga masyarakat. Tanggul Kundung, Pak. Lek komet mau ngendi ki? Napa? Tunggal Kandung masyarakat Tunggal Kandung. Nggih, kagem warga masyarakat Tunggal Kandung. Tanggul Kundung. Yo, kaya apa? Mbak Pipit diaturi jumeneng karo Mbak Tanggul Kundung. Dipungi Pipit tok iki kaya ngapa lek. Kedahe ngoten, Pak. Lek ngobahke bakong coba. Saya Mbak Pipit, nyun sewu Mbak Pipit. Tawur. Ngadak tawur piye? Niki lho ngrasake apa ya Mas Mikul ditipungi Pipit tok coba. Sik atur napas. Sing pundi? Atur napas. Bokongmu ki lho goyangno. Oh nggih. Tarik napas dulu. Hadap. Iki bokong kabeh kok. Pertama madhep penonton, kedua madhep wayang. Ya. Komet temputi Pak niki. Komet lungguh nyawang bokonge Pipit. Lah, iya. Lah, kowe jere golek vitamin. Ya mau jane. Lah saiki piye? Nah, ndang. Ah, yo. Yo, Dik Miko. Hei, hei. Apa? Mengeser warna. Ingat taman sulung. Namanya lagu dasala. Nah, ngene lho. Sik Mas. Anu, sik hop. Komet ireng-ireng. Mripate ireng-ireng nglumpuk. Ireng-ireng. Matamu Mas. Mas, siapa? Gini ya? Irengmu kok nglumpuk. Gini ya? Kowe kenapa? Gara-gara ngene to. Kowe ngrasakno piye? Mataku puyeng. Mosok mripatmu puyeng. Mataku puyeng to. Sik.
Lah iya. Wis mari. Modele kok trauma kowe ora ngono ki nyapa lho kowe iki. Nyapa kok trauma lho kowe iki. Lah Pak Minto gak pengertian. Pak Minto gak pengertian piye to? Sing nang omah ya sakmene. Iki sik urung. Bibit lungguh genti dia. Lah. Iya Dok, kaya apa Dok? Bokongmu dudono karo Madi Komet. Kula lungguh malih. Iya lungguh neh. Matur nuwun. Ya. Ya iki lho. Madhep rene nak, madhep rene bokonge khusus karo Pak Komet. Ipong Mas, yo. Kersane. Nyapa? Sik. Guyon. Iki yo dimata tenan nyedak. Iya, coba. Langsung dadi yo. Wong lanang anggere sumber ya ngono kuwi, Dek. Matok tenan. Yo. Komet piye le? Kabeh ki mau. Lho babar pisan malah semaput. Aduh Pak, jenengan malah gawe no koncone lho. Allah, Sehat aku. Aku sehat. Kowe nyapo langsung. Tak telke ben urip. Iki waktune wis setengah loro. Oh nggih. Jane iki mau Mbah Lurah kudune ya munggah panggung. Katuran minggah kedae Pak nggih. Ning sak tembang kagem oleh-oleh warga masyarakat Tanggul Kundung, satu tembang panjenengan kalih Mas Komet. Ya. Nggih. Lah wau pamundutane wau lah Pak. Nggih to. Wau wonten napa niku Lintang Asmara wau. Lintang Asmara, Nggih, dereng dipinangkani menika. Ah nggih. Duet menika. Ya salah siji Nduk, sapa sing ngancani kono? Nggih. Hani. Ah ya. Hes tegane kelapa ijo Pak, bejane sing dibojo sinden kepenak. Wis pemaam yo dinyanyekno, turuti nyanyekno. Tegane Kambil Ijo. Heeh. Bejane sing duwe tegan. Lho kok sing ditegan duwe bojo sinden niku penak. Gak penake di bojo sinden siji. Napa? Pupure larang. Ya, kaya apa? Ya, Lintang Asmara dados. Monggo le kepareng pamit datang warga Tanggul Kundung, Mas Dodok, Mas Komet. Nggih, ingkang baku namung saged derek memuji kagem sedaya warga Tanggul Kundung. Mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayem-ayem tentrem tinebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun. Amin. Mugi-mugi sedaya kemawon pikantuk berkah barokah saking ngarsaning Gusti. Nggih, rahayu slamet warga Tanggul Kundung sak paripurnaning pagelaran. Cinepakno rejeki ingkang kathah barokah. Amin. Kagem warga masyarakatipun. Nggih, ayo Nduk, cawis ubara panisaji, ayo ndak derekake. Koko sing tupak kumelun. Ngenengken tias sang ngobagi. Kawangku sagung jajahan nanging sanget angik kipi